Ibu Haji ini lagi ngetes jika ko karodang tape. Ko. Tape sing jere peyem ka enak kok digoreng mako. Ya ora Teh Haji? Iya. Dipangane juga ngegebyar nginu ngete aku dulu mah dipangane ni sawah kita Haji. Ning omah enak. Dela ni sawah mah Maling. bari depak ninggalang ka. Depak Teh Dedek. Dedek. Bari Dede ninggalang ka bari nyawang bebek. Ko barang rupanya dipangane kun ikakan ke enak manis kaya. Wong kita mau bunyi tak godor manis je. Tak dokoni acik ora manis. Yes yo. Yo teh ke turuakan Wis digawa ke. Cangkir ke. Laro panas tadi mah teh kun. Anget wis anu. Di dokoni gula ora ke. Oli dokoni lah. Ya wis. Aja manis-manis bukan diabetes. Bukan diabetes kemanisan. Mayos yuk.